Qala musannifu rahimahullah an-nuru tawi nur alladzi kang yufiduhu kan ngeloberaken ing nur sapa Allah ala qalbil muridi ing atase atine murid iku lahu iku tetep kedhe nur al-kasfu utawi kebuka ay kasful ma'ani tegese kebukae pira-pira sifat yang wujud wal maghibati lan kebukae pira-pira perkara kang gaib contone kahusni taati kaya dene baguse taat wa kubhil maksiati lan eleke maksiat. Jadi tiyang saged mlebu dhateng Islam, saged nglakoni ajaran Islam, bisa melakukan sholat, bisa melakukan zakat, melakukan puasa, ini tidak ada lain karena cahaya yang telah diberikan oleh Allah kepada kita atau diistilahkan hidayah niku disebut cahaya niku sing didhawuhna oleh Allah taala wonten ing Al-Qur'an apa man syaraha sadrahu lil Islam fa huwa ala nurim mir rabbi apa man syaraha sadrahu lil Islam wong-wong sing atine niki bunga kebuka sarohan iku legawa paman saroha sadrahu saroha kang buka sapa Allah sadrahu ing atine man wong sing atine dibuka sing akhire sadar untuk nglakoni taat sadar untuk gelem ngaji sadar untuk gelem poso bahwa ala nurin bir rabbi semuanya krono cahaya dari Allah Ta'ala. Lah cahaya niku nopo? Kalau kemarin dikatakan cahaya niku sebagai tentarane nafsu sing iso marah ya kok tentarane ati sing akhirnya bisa kebuka untuk ngelakoni perkara sing sae iku jenenge cahaya. Teng mriki diaturaken nur sing mlebu niku wonten tingkat-tingkat. Ini kula Imam Ghazali dawuhaken cahaya yang diterima oleh manusia niku ana tingkatan kabehi ana 5. Pertama cahaya sing rupa ilhamul fitri bocah berlahir binatang berlahir niku wis ngerti lek luwe nangis kapan pipis nangis kapan ngengek nangis terus kapan diwenehi panganan susu niku langsung ngemit plek-plek niku semeret niku cahaya dari Allah Ta'ala. Wong dia urung tahu belajar orang tuanya juga belum pernah mengajarkan seperti kambing begitu mana niku dikai ilhamul fitri sudah paham mana tempatnya mimie mboke. Padahal enggak diajarkan mboke enggak bisa bicara kok. Terus mimie mboke juga diselempitno nang tempat niku, tapi kok ya langsung tahu. Masya Allah, ini jenenge nur dari Allah Ta'ala yang sehingga bayi-bayi niku ngerti, sadar. Kalau tidak cahaya dari pangeran enggak bisa.
Wong niku kalau gak ngerti sampean tuk-tukno di saat ini ya diam saja. Kalau sudah ada bayi tidak dikasih oleh cahaya dari Allah Ta'ala sing rupa ilhamul fitri niku sudah terus langsung mati mboten mawon. Ana bocah cilik diwenehi mimik ora paham. Nah, terus pedus rae dikai mimik ya ora paham, dicedhakno mimik mboke juga enggak paham. Wis niku langsung disiapi pacul mawon. Agen. Niku cahaya, Masya Allah. Iki sapa sing mulangi ora ngerti. Ngerti kabeh. Nomor loro ifadatul qawi. Rupanca indra. Panca indra niku akhirnya dikai mangan antarane asin karo legi barang niku iso bedakno. Iki fadatul qawi. Lah umpama ora bedakno niku lah ya dikai pedes barang kan ya ora krasa to ah. Dikai pedes terus dikai dipakani asin, dipakani sembarangan ya ora ro napa-napa. Tapi dengan adanya ifadatul qawi dikasih kekuatan panca indera untuk punya daya serap, akhirnya ngerti oh niki asin, niki pedes, niki pahit. Akhirnya bisa membedakan mana yang manfaati pada perut, mana yang tidak manfaati, mana yang akan membahayakan. Loh, Masya Allah. Termasuk dengan daya serap binatang-binatang itu sing biasanya makan daun-daunan itu akan ngerti mana daun-daunan yang mendemi dengan daun-daunan yang tidak mendemi. Makanya kita pergi ke hutan untuk mendapatkan buah. Caranya mendeteksi kalau buah ini mendemi atau tidak mendemi, coba itu dimaksa oleh ulat apa tidak. Kalau di situ banyak ulat yang makan, banyak burung yang makan, oh berarti tidak mendemi. Tapi kok putuh, tidak ada yang ngambil sama sekali, wah ini mendemi. Loh ini binatang punya daya serap, daya ciuman. Ulat juga punya daya serap, ini mendemi gak mendemi. Ini juga nur dari Allah Ta'ala, meliki cahaya dari Allah Ta'ala. Gak enak cahaya dari Allah, gak bisa. Lu andai kata tidak bisa membedakan itu, gak punya cahaya daya serap, ya yang dimakan barang sing racun-racun juga dimakan, barang sing mendemi juga dimakan. Akhirnya ya banyak burung yang mati, banyak ulat-ulat yang mati. Tapi kenyataannya tidak, walaupun banyak beberapa pohon-pohonan yang semacam itu dia tidak mati. Karena apa? Bisa membedakan. Loh, kok tahu bisa membedakan semacam ini? Dari mana? Abaman syaraha sadrahu lil Islam bahwa ala nurin mir rabbi, cahaya sangka pangeran. Masya Allah. Nah, terus sehingga kita bisa mendengarkan suaranya apa. Ini suaranya perkara yang membahayakan. Terus meripat juga bisa tak kelihatan lagi kilat akan hujan dan seterusnya, akan ngerti sehingga bersiap-siap. Ini juga cahaya yang nomor loro. Cuman cahaya yang pertama dengan cahaya yang kedua ini tidak kulaan. Wis otomatis gratis dikasih tis oleh Allah Ta'ala. Mulane saking gratisnya pelek. Lha niku kalau ayam niku lahir pelek langsung golek panganan tok. Lha niku gratis tis niku langsung siapa yang mengajarkan lari-lari langsung itu siapa? Masya Allah. Dalam ifadatul qawi panjenengan duwe pitik netes nang pogo. Dawane 2 meter. Dhuwure 2 meter. Niku mudhun iso. Karo mboke 3 bulan blek.
Mudun niku ora terus kepelek ngoten, padahal lek panjenengan ceblokno dhewe ya mati. Masyaallah, ini pangeran Nggih niku. Panjenengan ceblok sangka amben ngoten mawon jeleduk lara. Bocah cilik bayi niku ceblok plek enggak masalah. Lah niki lho. Niki termasuk nurun min Rabbi fadatul qawi kekuatan sangka pangeran iki. Ngaten. Mari ke ifadatul qawi sing niki gratis kabeh niki, gratis kabeh. Mboten kula, mboten napa niki padahal lek tuku miliaran. Oh, triliunan. Mripat tok niku saged nguwasno niku mawon triliunan. Zaman kae umpama angsal tumbas ana sing dodol mripat ngoten iso kenek gawe nguwasno. Gus Dur zaman Gus Dur niku lek tumbas tunggal triliun niku purun niku. Saking pentingnya dan sing nukokno nggih kathah niku lek umpama wonten tumbas gak iso. Niku gratis. Ngono dikok wabai ala ya rabbikum matukadziban. Kurang apa maneh nek pasti diparingno. Ngono iku ya sing ora percaya wae. Masa dikongkon taat ya sing pangkat dikidik to wabrek angel. Coba lah. Wetenge panjenengan niki fadatul qawi, kekuatan untuk menggerus semua kemakanan pedes sembuaran ditekek di jero niki iso digerus menjadi saringan terus baru dipisahno antarane getih karo susu. Dipisahno sing sari-sarine niku keri terus ampase dibuat. Ayo mesine jos pundi. Dan niku mesinnya lek lara titik ngoten mawon sing jenenge lara lambung buas niku sudah karo-karuan. Niku dikai waras ngoten mawon kok dikongkon nyedhek ya ora gelem. Kabiyai ala irobikuma tukadziban. Nikmat apa neh sing kok gorono. Masyaallah. Niki cahaya saka pangeran. Wis. Terus sing sak nomor 3 bar niki gak gratis. Ya asline dari sono ya gratis. Panggahan. Nggih niku tapi kula lan panjenengan digawekan gerak. Nggih niku dicaya sing nomor 3 sing jenenge nasbud dalail mikir. Niki khusus menungso sing saliyane menungso ora diwenehi. Menungso karo jin iso ngangen-ngangen iso mikir iso roh. Mulane sing digawe aturan niku namung menungso karo jin. Lek binatang ora enek aturan hidup itu enggak enek. Tapi apakah ya iso ae ngoten. Ora enek aturan lalu lintas barang ora enek. Makanya lek ana wedhus liwat aspalan ngoten iki kita kudu ngalah, kok dhek ora sekolah. Kenapa gak punya dalail, gak punya akal. Dengan akal punya aturan yang sehingga dalam perkawinan pun juga ada aturan. Lek wedhus ora ono aturane. Makanya gak ada mahram, gak ada tidak mahram, gak ada saudara nasab dan anu. Nah, ketika manusia itu tidak bisa menggunakan akal sehingga tidak bisa memisahkan itu berarti malih koyok dini amula ikakal ami berarti persis rojo koyok. Nah gitu. Nah, ketika kula lan panjenengan nglakoni perkara sing gak cocok karo sifat manusia. Durung duwe bojo, durung dadi bojone dikumpuli. Nah, ngoten niki berarti sik ulaika kal an'am. Ora melok duwe tanduran dipuntesi. Niki nggih ulaika kal an'am. Lek wedhus mruntesi gak masalah. Karena ora sekolah, ora ngerti karena gak punya kaidah.
sebab gak enek nasbut dalail. Bagi kita diwenehi. Nah, lek kula lan panjenengan digawe gitu lalu ulubun layak kau nabiya walau azan la yasma'u nabiya walau ma'yunun la yubsirun nabiya ulaika kal an'am balhum atau lho kok iso balhum atau lah lek wedhus niku lek mrendesi ya wareg ya wis lek panjenengan ning mrendesi ya sak trek iki sak renjang ora cukup betulan sing duwe gak kengean. Lalu dengan adanya dalail akal saja orang itu tidak mampu untuk menyibak barang maghibah, barang gaib. Contohnya barang gaib setelahnya mati itu ada apa? Di kuburan itu akan ada apa? Nah, nanti keadaan setelahnya di kuburan akan dibangkitkan. Itu gak akan tahu. Sop wae sing akal cerdas kaya apa gak bisa. Karena pancen barang yang tidak bisa diketahui oleh akal. Sebab akal niku hanya terbatas mengetahui barang-barang yang bisa diserap oleh panca indera. Barang yang tidak bisa diserap oleh panca indera ini tidak bisa diketahui oleh akal. Niki khusus yaitu barang gaib, maka perlu adanya hidayah sing nomor 4 yaitu rupa inzalul kutub wa irsalur rusul. Allah perlu menurunkan utusan yaitu Kanjeng Nabi, menurunkan ajaran Al-Qur'an. Jadi ajaran Al-Qur'an mengisahkan farikun bil jannah wa farikun bis sa'ir. Mengko menungso iku ana sing nang swarga, ana sing nang neraka. Niki kita gak karo akal cerdas semawon enggak bisa kalau enggak iman dengan Al-Qur'an. Termasuk mangke diaturaken amal ladina amanu wa amilus solihati falahum jannatul ma'wa nuzulam bima kanu ya'malun. Wong-wong sing iman dan amal soleh akan diberi surga sebagai tempat ada pembalasan orang-orang yang beramal. Niki sing iso jawab namung Al-Qur'an, sing jawab niku Rasul. Nah, sehingga menjadi aturan. Nah, aturan kehidupan. Nah, di dalam aturan kehidupan niku ada dawe Allah atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ta'ato nang Gusti Allah lan ta'ato nang Rasul. Anane Gusti Allah dawuhaken ta'ato nang Gusti Allah kok terus ta'ato nang Rasul. Ini berarti ada perintah yang nanti akan berbeda dari antara dari Allah dan dari Rasul. Mungkin dari Rasul ada perintah-perintah yang memang dengan secara teks Allah tidak memerintahkan. Nah, di sini ada atiullah wa atiur Rasul. Kalau di situ apa yang disabdakan Rasul harus tertulis di dalam Al-Qur'an, ini berarti enggak usah atiur Rasul, cukup atiullah. Makanya disebutkan atiullah wa atiur Rasul. Ini ada indikasi kuat bahwa apa yang diperintahkan Rasul itu banyak yang tidak ditemukan di dalam perintah Allah secara teks, tapi secara hakikatnya, secara substansinya perintahnya Rasul itu juga perintahnya Allah, karena Rasulullah tidak pernah berbicara dan melakukan suatu tindakan berdasarkan dengan nafsu dan keinginan belaka, melainkan semua berdasarkan wahyu dengan jaminan ayat wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lajeng apa yang telah disabdakan Rasul itu perlu diimplementasikan, perlu diperadaban. Nah, diperadaban disesuaikan dengan kondisi, situasi, domisili.
dalam hal ini ada aturan dari pemerintah. Makanya di situ Allah Ta'ala dawuhaken atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Lho mendakwakan wa ulil amri minkum ta'ato nangge ulil amri nangge pemerintah. Ini karena ada perintah-perintah yang tidak terakomodir oleh Rasulullah tak krono bergantungan atas kemaslahatan yang terjadi pada zaman sekarang ini. Makanya di sini ya harus ditaati. Kita taat kepada pemerintah, taat kepada Allah. Sebab yang memerintahkan taat kepada pemerintah ya Gusti Allah. Niati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Dengan kata wa ulil amri minkum ini berarti tidak hanya cukup dengan ati Allah wa ati Rasul, perintah-perintah yang harus diikuti oleh masyarakat atas perintahnya pemerintah, bukan harus perintah-perintah yang diperintahkan Allah, yang diperintahkan Rasul. Nah, tapi kebijakan yang berdasarkan kemaslahatan sesuai dengan zamannya, yang ini disebut dengan fikih peradaban. Loh, ngeten iki kita harus mengikuti. Misalnya kalau dulu kan nggak ada undang-undang peraturan lalu lintas, ini nggak oleh masuk, nggak boleh masuk dengan plat merah nih kok. Nah ini bu nggak ada zaman Rasul, tapi dalam pemerintahan sekarang karena kendaraan sangat banyak sekali dan kendaraan sekarang itu banter-banter, perlu ada aturan. Ini harus kita taati. Nah, ini namanya fikih peradaban. Gue dasari lima salakatil ibad. Lho ngoten. Saged paham mboten? Wis. Ati bangkang nang pemerintah itu bangkang nang Gusti Allah. Makanya pemberontak ini pemberontak nang Gusti Allah. Makanya orang-orang Ahlussunnah wal Jamaah dari Nahdien belum pernah namanya berontak nang pemerintah, itu belum pernah. Makanya orang-orang luar mendengarkan Nahdlatul Ulama niku kagum, di mana organisasi yang banyak, yang besar melebihi dari 50% penduduk Indonesia. Jadi lebih sangka penduduk 50% dari penduduk negara Indonesia anu NU niku. Iku pun wonten 150 juta. Lah niku kalih Arab mawon negara pinten persene tok mau Arab nemu 30 juta. Nah niku. Lah coba niku duwe militer. Nggih niku sing jenenge Banser. Tapi gak pernah berontak. Gak pernah ingin menguasai pemerintah. Apa menguasai serentak pelek menang lho niku. 50% lebih lho. Nah, terus duwe militer kaya gedene lho ya. Tapi ndak ada niatan ke sana. Kenapa? Karena ngerti rambu-rambu. Gak oleh berontak nang pemerintah. Umpama gelem berontak semua naik biyen niku benar. Iki lho. Enak. Mulane ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Kemudian dari perintah niku setelah distawuhkan oleh Allah Ta'ala, idza qumtum ila sholati fagsilu wujuhakum wa aydikum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ilal ka'bain. Nek kuwi arep salat dikongkon wudu basuh wajah, basuh tangan, basuh kepala dan kaki. Kemudian ketika waktu masuk waktu inna sholata kanat ala mu'mina kita mauquta. Aqimus shalah wa atuz zakat, perintah salat, perintah poso. Niki aturan-aturan sing bangsa nubuwah, sing bangsa kitab. Mulane niki sing diarani yuktil kitabah wal hikmah. Sing urusan kitab ilmu sing berdasarkan kitab Al-Qur'an niku bangsa nabi, karenanya tidak bisa dilogikakan. Ya aturane seperti itu,
mergone niku berdasarkan wahyu. Berdasarkan wahyu. Lajeng kula lan panjenengan kapan-kapan terus ngerti. Oh iya, perintah salat iku apik, nyolong iku elek, ngrasani niku elek. Wa may yaktab fala yaktab ba'dukum ba'da yuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi mayyitan fakarihtumu. Lho cahaya niki lho, nur niki lho, cahaya niki sing akhire pernah ana kasfun. Nah, sing iki nomor 5. Nah, cahaya sing nomor 5 niku kasful qulub anil asrar, dibukanya hati. Lah kebuka hati niki dos pundi? Akhire sadar. Iki salat niku apik, taat niku apik. Nah, ngene lho. Awake sadar gak nyolongan iku apik. Awake sadar lek ora pek binek barangi wong liya niku apik. Niki namanya cahaya saking pangeran sing dijenengi mukasafah kasbun, kebuka. Terus ngerti lek maksiat iku elek. Judi iku elek ora oleh. Ngadu petik niku ora oleh. Niku elek mergone wong petik didun niku nggih lara, dikongkon tukaran awake lek dijotosi nggih lara. Adu wedhus barang niku nggih lara. Sapi didul lara, rono awake dhewe dicokoti ya lara. Lho panjenengan sadar lek iki elek kubil maksiat. Nggih niku sadar lek maksiat iku elek. Terus ana ngamplengi wong niku ya ora oleh, niki gak oleh. Ngoten lho, mabuk niku gak oleh karena kita akan membahayakan pada diri kita sendiri. Lho panjenengan sadar kaya ngeten niki. Niku jenenge nur sing rupa kasbun. Ngoten lho. Paham? Nah, niki kasbun. Dadi niki sing diarani an-nur lahul kasbu, cahaya niku iso buka. Dengan buka niku ai kasbul ma'ani, buka sifat yang maujud. Ya niku ten ati kula lan panjenengan akhire dos pundi wal maghibat barang-barang sing gaib ngerti maksiat iku elek, taat iku apik, tiyang niku lek gelem salat niku sae, gelem poso niku sae, tiyang niku lek nyolong iku elek, lek ngrasani wong iku elek, lek ngelokno wong iku elek. Niki jenenge kasbun. Ngoten lho. Niki sing ditawakan niki An-nur lahul kasbu ay kasbul ma'ani wal mahibat. Ma'ani nopo kakas husnil taat, sadar lek taat iku bagus. Waku bekil maksiat, sadar lek maksiat iku elek. Lu ngeten iki lho cahaya. Kalau gak punya cahaya omong ngono ya gak kena. Diomong kuwi ceramah lho ngeten lho. Ceramah mesti ngoten. Aku luwih ngerti daripada awakmu ngeten lho. Gak sadar. Ngeloni bojone wong, gak ngerusak rumah tanggane wong. Gak sadar kalau itu jelek. Dikandani, walah, aku sing ngerti daripada awakmu. Ngoten lho ya. Niki guru ngono nur sing bisa kasbun. Ngoten. Mari ngoten sawise kebuka terus basirah. Malih padang cahaya ati. Wal basiratu tai basirah allati kang ya kang utawi allati kunazirul qalbi peningali ati. Lek wis dibuka akhire ati iso nyawang. Sing disawang ati niku ora gur perkara sing iso dilihat oleh panca indera. Pandangan hati lebih jauh. Makanya hati niki apa sing sakniki sing di Blitar apa sing ten Kediri saged semerep. Tapi lek mripat mboten sak kadang-kadang tembok wis ora iso. Niki di bawah dinding, belakang dinding ati saged tembus.
Wong sampai ngerti apa yang ada dalam kuburan barang niku niki peninggal ati. Kapan atine wis ninggal alati ya kang utawi alati ku nadhirul qalbi iku lah iku tetep kedhe basirah al hukmu utawi ngukumi ai idraku dzalik tegese nemoni mengkono maani wa musyahadatuhu lan ningali maani Paka malayum kinu moko kaya oleh kongang ora kongang apa idrakul basori nemoni ini meripat lil maksusati maring pira-pira perkara kang iso dirasa panca indra ila bil anwari angin kelan pira-pira cahaya az-zahiriyati kang bangsa lahir kang bangsa lahir yeniku matahari asirojin kaya lampu wa syamsin lan srengenge layung kinu ora kongang apa idrakul basirati nemoni ne peninggal ati lisein maring suwi-wiji minal ma'ani kang tetep saking sifat kang maujud illa bil anwari angin kelan pira-pira cahaya al batiniyati kang bangsa batin. Setelah nyawa dibuka, kan wau kasbun dibuka roh, terus hati saged nyawang. Saged mirsani niki sing jenenge kasbul qalbi. Kasbul qalbi. Nah, kasbul qalbi niki akhiripun niki saged napa niku namine menentukan lek wis taat iki apik berarti saya harus taat. Hukmun menentukan, ngerti. Lek maksiat iku elek berarti saya harus menjauh. Lho niki jenenge basirah. Sing ngewasno niku ati. Di basirah niki akan bisa memberi hukum, menentukan, akan menemukan lek ngene awake kudu ngedoi. Rono kalau wau pun semerep lek taat iku apik, lek maksiat elek akhirnya kita kudu nglakoni. Awake weruh kaya ngeten iki, atine kita weruh padang kaya ngeten iki karena cahaya batin. Seperti hanya kita duwe mripat zahir gak akan bisa melihat perkara yang maujud tanpa bantuan cahaya. Nopo cahaya lahir ya lampu. Jadi peteng wasno jenengan kan yo ora ketok. Wasno tulisan yo ora ketok, wasno iki semut yo ora ketok. Nah, butuh cahaya zahir yaiku lampu utawa srengenge. Walaupun mripate panjenengan padang te ora enek lampune. Ora enek srengenge gak akan kelihatan, gak mampu melihat. Demikian pula walaupun hatine panjenengan jernih bersih tapi gak dikasih lampu, gak dikasih tundur kaki Gusti Allah, gak akan bisa melihat. Mengko lek wis melihat idrakul qalbi, kasbu qalbin, atilah yang mau menentukan maju apa mundur. Lane diarani wal qalbu tawi ati iku lahu iku tetep kedhe kalbu al iqbalu taimadep wal idbaru lan mungkur alama ing atase perkara kusifa kang den buka apa malul basirati maring peninggal ati. Sakwise dibuka karo cahaya terus akhire ati niki saged nguwasno, saged weruh, saged memahami maksiat itu elek, taat niku apik. Kita kalau menolong kepada orang lain akan berdampak ditolong karo Gusti Allah. In khairan fa khairun wa in syarrun, kita berbuat elek juga akan dibalas elek karo Gusti Allah. In khairan fa khairun wa in syarrun fa syarrun. Kita roh kaya ngeten, terus lek ngono mari kita berbuat baik, bantu kepada orang lain. Mari kita menjauhi kejelekan. Koyok ngeten iki terserah penggaweane kolbun ati bikin madhep apa mungkur ngelu apa persetan itu nek
iki apik lho, kowe ini akan positif kayak ini. Oh iya tak tantang iki Iqbal. Wadah, tapi aku lek koyo ngene kok ora iso sugih, ora iso penak, ora iso dihormati karo wong. Akhire bar mundur. Niki terserah hati. Mulane malike kasfun dan basirah niku kasfun niku diarani kasfun nafsin. Nafsune ada kesadaran niki berdasarkan cahaya dan berdasarkan peningali hati. Sakwise weruh sadar tok niku. Iya awakku iki akeh dosane. Iya awakku iki akeh salahe. Iya awakku wis tuwek. Semua perbuatanku harus dimintai pertanggungjawaban. Sadar kaya ngeten niki lho niki diarani kasfun. Kasfun niki merga basirai panjenengan muwasna setelah dibuka. Lek dibuka enggak lho. Baru setelah ini, setelahnya tahu seperti ini, terus sadar itu udah cahaya bulan. Baru tinggal atine panjenengan nrimo pora. Ngono. Ati yang menentukan setahu saya digodhog, dimusyawarahno cara nune wis jero karo akal karo dimusyawarahno karo ilmu. Lek ngono taat iku apik. Lek ngono kita mempersiapkan hidupku sing pantes yang adalah hidup di akhirat. Di dunia niki wis ora usah dipikir kabeh. Jadi niki keputusan terus disampaikan di hati. Setelahnya itu wal qalbu tawi ati kulau tetep gede kalbu al ibal utai madhep wal ibar. Menerima atau tidak. Ora usah. Nah, aku sih ngene sik butuh. Ya wis tuwek. Nah niki wis wayahe. Nah niki kalbune ngadep. Mboten. Nah niki hidayah saka pangeran. Lah kalbun niki mboten saged madhep, mboten saged mundur nek ora enek cahaya niku wau. Makanya niki diarani cahaya niku pembantune ati. Saged paham? Sing kemarin diarani an-nur jundul qalbi iki maksude. Kan sing positif ngene iki madhep karo mundure niku tok. Ane kula sik durunge niku ana proses yang memberikan provokasi terhadap ati kula lan panjenengan. Terus ati yang menentukan bisa iqbal lan bisa idbar. Kayak ngeten iki mboten saged kula lan panjenengan mempercayakan kepada orang yang sudah biasa taat atau kita tidak percaya atau meremehkan orang yang biasa maksiat. Gak mesti kabeh. Urusan hati niku ya takol labu mulah malih. Mulane kula lan panjenengan kongkon selalu ndonga bar salat ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Nah, wato ati. Mergo apa? Mulak-malik, kadang yo enggak. Ngoten lho. Nah niku ya takol labu. Jarene sudele sore tempe sore dele. Nah niku jenenge ati. Makanya krana ati niku ya takol labu iso madhep iso mungkur niki mboten saged kula lan panjenengan menentukan wong iki apik utawa elek. Nah, salam waktu sekarang ini. Makanya jangan sampai kula lan panjenengan meremehkan siapapun. Bukti ini po wong sing tukang maksiat, bahkan perampok sing dadi wali niku kathah. Nah, termasuk Abdullah bin Mubarak, termasuk Fudel bin Iyad. Kalau ilmu yang peradaban Indonesia, ilmu sosial di Indonesia niku kados Sunan Kalijogo Raden Said. Tapi bukan Joko Kali ya, sing Joko Kali ora ana sing dadi wali ini. Sunan Kalijogo niku pun jelas perampok. Lah, ketika Gusti Allah ngekai cahaya niku plek cepet banget. Ana sing cepet, ana sing lambat. Kadang mikir katene taat wis pirang-pirang tahun enggak tenang tandang.
Aku duwe asem melok ngaji su asem tok sampai mati urung tandange. Enek sing ngoten niku. Enek sing cepet kados dene Abdul atau kados dene Fudail bin Iyad. Lah Fudail bin Iyad niku krana ahli aku tukang ngerampok. Tapi tidak hanya sekedar ngerampok niku cai garong. Pun kondang kemana-mana jenenge Fudail niku. Kondang kasuwur. Dan penyebab taat niku nggih sepele, nggih niku hanya gandrung nggih cewek. Aki ono cewek ayu, wah plek. Niki lho oleh hidayah. Waduh, cahayu. Pengin moro-moro gandrung. Lha niku kan nggih mboten saged to gandrung niki. Niki anugerah saka pangeran. Cinta itu anugerah dari Allah. Ya moro peterune ke satine malih gak iso mangan, gak iso gak enak mangan, gak enak ngombe, gak enak turu. Ingat, ku ingat wajahmu, ku ingat senyummu, kuriku tok. Akhirnya kepingin roh omahe, terus dibuntuti, diikuti kemana arahnya, mana rumahnya. Pokok yang penting ingin tahu rumahnya. Loh, setelahnya tahu rumahnya, diancam, ditenono. Nanti malam akan saya datangi. Wong jenenge wong rampok ngoten niku sunggawe orang yang bekerjaan semacam itu dengan orang tidak takut. Dia maling, bukan malingnya yang takut, tapi orang yang dimalingi yang malah lari. Nah niku lek pun tingkatan tingkat tinggi ngoten niku. Lah tingkatan cendhek niku ana wonge melayu wis gak wani. Tapi rasa tingkat tinggi ana wonge malah diceluk. Akhirnya disuruh menunjukkan malah aneh. Lho teng niku lho lek pun maling tingkat tinggi ngoten niku. Makanya ketika ada maling sing punya melarikan diri, bukan maling yang melarikan diri ini. Lek sing maling yang melarikan diri itu maling kerucuk niku sian. Masyaallah. Niku rumiyin niku nggih wonten teng Blitar ngoten niku terus teng Blitar niku ana maling klopo niku. Maling klopo niku lek nuwun sewu pas menek klopo ku ana sing duwe, sing duwe melayu mesti. Mulai mboten wani nguasno engko dibal tenan. Kalian niku. Mboten wani. Nah niku pas mati niku ora enek sing takziah. Terus Mbah Dim niku tasik winjing wis budal dhewe takziah metong baku. Akhire krana ora enek sing takziah Mbah Dim budal takziah kewadah tiyang melok-melok Mbah Dim takziah melok takziah. Niku sedeng di rapati niku disekseken iki mayit sae napa awon Mbah Dim sae. Lalu kaget wong-wong le wong kaya ngono diarani sae. Ditang lagi Mbah kaya ngoten kok sae ten dadi pundi to? Lah yang ora bosok kan yo sae to. Jadi kadang tak era bosok kan yo sae to. Mesti utuh mayite. Lihat kan ini. Fudail bin Iyad ngoten terus akhire saestu dalu niku naik loteng ndek dhuwur genteng kepingin nginceng nek turu ndek endi ngoten to. Masyaallah, mungkin biyen rapati ana internet dadine ora enek ngono iki. Kepingin lho. Delalah ketika nginceng niku ndek isor ana wong ngaji. Pas ayate muni alam ya'ninin ladzina amanu an takhsha qulubuhum bi dzikrillah. Wong sing iman, apa durung waktune awakmu sadar? Apa durung waktune awakmu sadar khusyuk atimu nang pangeran tok ora usah ngurusi liyane. Alam yaknini ana durung waktune sapa alladzina amanu antaksa ing yen to khusyuk apa kulubuhum li dzikrillah. Karena wong Arab ya wis paham. Akhirnya dengan adanya mendengarkan ayat niku langsung lho niki jenenge cahaya sing jenenge inzalul kutub. Nah, inzalul kutub bebarengan karo cahaya.
nur saka pangeran akhire sadar dah iya awak iki waktune wis tuwek wis waktune teka nang Gusti Allah khusyuk nang Gusti Allah niki dengan cahaya niki sadar terus akhire weruh lek awak iki wis wayahe khusyuk nang pangeran niki lho niki jenenge kasbun karena basirah yang mengetahui mari kasbun akhire peningale ati nguasno iki basirah sausé niku atine langsung oke. Lek sing atine sik durung wis persetan awake sik kepengin ngene ikbar mundur. Karena sing gelem mundur lan maju niki namung kalbun. Ketika atine sip wis wayahe sekarang jauhilah beberapa kemaksiatan. Fudel bin Iyad karo atine langsung diperintahkan. Siap tinggalkan semua kemaksiatan tobat langsung mudhun wis gak eling wis kepengin ngaten niku pun mboten eling kepengin loro wedok barang niku pun mboten eling kenapa karena sudah kena cahaya kita harus berhenti semuanya cara gampangan kepengin apa-apa terus dihadang terus kalau tentara harus dipentungi ngoten nika niki lah apa niku jenenge golongane cahaya Gusti Allah niku ketika masuk pada qaryah afsaduha akan bisa merusak. Akhirnya kemaksiatan niku akan menjadi hancur, akan menjadi hilang krana adanya taat sing mlebu ten ati niku mang. Masyaallah. Pun Masya Allah niku lek edian akhirnya terus pundi sadar terus akan mau taat setelahnya sadar akan mau taat mudhun terus liwat masuk ten alas masuk ten napa niku namine hutan nah setelahnya masuk pada hutan turu mari ngoten ndek sandinge niku tibake wonten napa niku namine wonten rombongan sing arep lunga krana gak wani mulih sebab wedi kali Fudel wedi karo Fudel krana wedi kali Fudel akhire jagongan di pinggiran niku enggak ngerti lek ndek sandinge anak Fudel. Adi kapan kita mulai? Aku awan-awan nih. Jadi kosong subuh ae bengi-bengi sedang teko. Jok kowe mulai bengi diantem dipangan Fudel kowe gak karuan kowe ngene. Lah terus Fudel waktu niku wonten sandingi langsung mengatakan waduh kowe pangan Fudel aman ini Fudel sudah Fudel sudah tobat wis aman silahkan keluar koyo ngoten niku langsung menjadi seorang yang menjadi orang yang ahli taat menjadi orang sing iso iso sadar hanya karena mendengarkan ayat dan bebarengan kali nur nika mang. Masyaallah. Niki wis enek nurit plek. Plek. Langsung sadar pun. Ya sadar. Itu seperti lagi yang ketika ahli maksiat kados dene napa niku Saharatul Fir'aun. Saharatul Fir'aun niku wis wong tukang sihir, wis Fir'aun niku bantu Fir'aun. Kemudian kafir pisan menentang Nabi Musa. Kan ya wis pelek-pelekan to.
Tapi ketika berhadapan Nabi Musa, dia dibuka sopan kepada Nabi Musa dengan mengatakan, anta napa niku jenenge anta anta tulki nahnul mulkun. Sampeyan sing dhisik apa aku? Sampeyan sing dhisik apa aku? Sing dhisik ngetakno sihire ngetokno anu niku tampare aku apa sampeyan. Yo. Wis mulai tunduk terus akhirnya ketika Nabi Musa niku napa namine ngetokno sihire bal antum mulkun terus dia melaksanakan dulu terus setelahnya melaksanakan terus ganti Nabi Musa tahu kebenarannya Nabi Musa langsung mengatakan qalu amanna bi rabbi Musa wa Harun langsung wis kali Fir'aun adep iki kok gelem iman gurung rukatin tak la aslubannakum ala judu'in nahli kuwi tak petenteng tak salib. Sudah laksanakan kalau ya kamu bisa. Saya sudah mantap. Ngono gak wedi apa-apa. Padahal asalnya dia sangat mengharapkan bantuan dari apa niku jenenge bantuan saka Firaun mendapatkan hadiah yang luar biasa dengan mengalahkan Nabi Musa. Tapi setelahnya tahu kebenaran terus sadar tek sing asale kepingin cahaya niku mang sing asale kepingin napa sing asale kepingin ganjaran sangka Firaun niku mang wis sampai diancam karo Firaun ganti akan disalib dia tidak takut sama sekali. Yo, Masya Allah. Niku teng niku sak kilo tangan singkat padat. Budale perang, budale maksiat, tapi begitu tahu pelek cahayane Gusti Allah kletek-kletek terus basirane ngewasno terus ditawaro nang ati. Oke, langsung itu lho. Iqbal niku oke niku lho. Niki lah sing didhawuhna kali Gusti Allah. Qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliya adillah. Kadzalika yaf'alun. Cahayane tentarane Gusti Allah, cahaya niku wau tentarane Gusti Allah. Ketika masuk dalam suatu desa tenjerone ati afsaduha maka dia akan merusak ngobrak-ngabrik di jerone ati sing kepengin maksiat, kepengin wedokan, kepengin dunya, kepengin napa diobrak-abrik wa ja'alu izzata ahliya sing asale dikuasai karo nafsu. Izzata ahliya sombonge gak karuan langsung adillah menjadi tunduk. Kena ana Korea ana kerajaan ana tentara sing masuk niku mang. Lho iki sing mboten kenging di remehno wong taat wong sing maksiat barang iku ngoten niku. Dan kenyataannya orang-orang taat walaupun Tuhan niku ahli ibadah tidak bisa kita jamin karena belum mesti juga karena ya banyak seperti Parsiso barang itu akhir dakwahum dijoko cahayane. Saniki panjenengan iso wasna kaya ngeten iki lampune mati srengenge ora metu pelek ora ket tok pisan. Demikian pula orang yang tadi itu dapat cahaya salih ibadah pelek karena kebutuhan mendesak terus mari ngono enek. Ini kebutuhan mendesak terus setelahnya setelah kebutuhan mendesak lalu apa itu namanya enek bondo, enek dunia tapi harus melalui sing gelap-gelap ngono akhirnya ya iso berangkat. Lho teng iki. Masya Allah. Awal kalbu lali balik pardi niki sing diarani kasbu qalbin. Kasbu qalbin. Alama ing atase perkara kusifa kang den buka apa maril basirati maring peningal. Faida kusifa maka ing dalem mari kalane den buka lah kedhe basira atine panjenengan. Basira niku peningali panjenengan ing jero ati niki kok kebuka. Kebuka apa? Kebuka muka safa ming husnit taati taatiku api ngene taatiku api salat iku api judi niku elek waku bekil maksiat lan
sadar maksiat iku elek akbala mongko madhep apa alqalbu ala taah wa habbaha lan demen apa kalbu ing taah. Akhirnya hati siap kita menerima. Taat iki elek. Ya mundur, kita jauh. Wis prai maksiat. Gini kemang. Innal muluka idza taqallu qaryatan absatuha wa ja'alu izzata ahliha adillah. Niki sing kadang-kadang kalau sudah cahaya mlebu langsung atine iso nrimo madhep maring taat, iso mundur saka maksiat. Lek wis ati niku gelem, terus arti niku memerintahkan kepada semua anggota. Karena ati niku raja. Pokok wis kena rajane, semuanya anggota ya harus patuh tunduk. Ayo laksanakan sekarang, kaki jalan. Niki walaupun kesel niku hilang kesel. Makanya orang itu mampu untuk taat atau tidak bukan karena banyaknya uang, bukan karena fasilitas, tidak. Wong kuat poso niku ora krana wong gagah perkasa ndak. Krana keinginan dorongan ati. Wong niku masih rimpi ya napa lek pun atine madhep dadi semangat enteng. Tapi lek aras-arasen sekalipun toh enteng dadi abot. Lah gitu. Nah, saat ini panjenengan katene nonton kok kene waduh ngoten niku. Tapi karena atine madhep mbok mlaku dilayani. Arep apel saking atine madhep jauh pun akan ke ujung gunung pun akan daki. Lho ngoten. Tapi sedeng cedak. Lek sedeng gak seneng, Assalamualaikum. Ya iku salah seneng sapa. Lha ceket malas kae jan ngene maneh. Lho iku. Makanya ketika hati niki wis madhep terus anggota diperintahkan poso, semangat harus. Nah, lek gak madhep ora wajib ya. Jadi kan niku tok. Nah, mulane nuwun sewu. Waktu gempa di rumah sakit niku wong sing di rumah sakit sing asale aras-arasan males, begitu ana gempa langsung semangat melayu kabeh. Lha kenapa wat? Lha teng niku. Wong kadang-kadang awake lara ngene terus ana panggilan BLT metekoni ya sama aras-aras. Lha ngoten niku lho, semangat teng niku masyaallah. Lah lek pun ngeten patut biuhu mongko manut ing ati apa jaware. Engko lek kadung seneng gak ngantuk, Pak. Bengi nek iki mboten ngantuk sak kenduran terus teko kekasih sing asalnya belum tidur niku gak ngantuk belas. Tapi lek wis gak seneng kok gak ngantuk niku dijak ngaji langsung ngantuk. Masyaallah. Wong jagungan enak-enak monggo istighosah. Astagfirullahaladzim. Langsung jekluk kok. Masyaallah. Enteng niku urusan estu niku ati niku ngoten niku. Akbal ibad. Wa adbarolan mungkur sapa si ati anil maksiat. Akhire pi fala tatalabasu biha. Fala tatalabasu mongko ora dadi orang nglakoni biar kelawan maksiat apa al jaware. Akhirnya kalau sudah hati mungkur saka maksiat, jauhi sekarang juga. Seperti Hudal bin Iyad, jauhi sekarang juga. Tapoke prei sekarang juga. Akhirnya apa? Fala tatalabbasu biha. Fala tatalabbasu bil jaware. Anggotane wis ora tandang, wis ana bondo. Nek mbune jabane pinggire ana rombongan nggawa bondo, sudah gak tertarik. Padahal asalnya jauh pun didatangi. Niki di sampingnya ana rombongan. Katene waku ojo metu bengi pangan budel. Wis langsung aman budel tobat. Bisa nek bondo tinggal njogo tak gak mau. Fala tatalabasu bial jawar. Kenapa? Hatinya sudah idbar.
Hadza wayak hadza mahmasira niki wayak tanulan memper opal makna niku makna pertama maknane al anwar junudul qulbi wan nur lahu kasfu wal basira lahul hukmu wal qalbu lahul iqbal wal idbar. Makna kedua wayak tanulan memper apa anal makna temesne maknane iku anan nuro